ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu sedama. Wah hebat mila datanemamu kaliyan Cinandra Pasuryani kurang condra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Yo. Idune lho. Moncrot teko kene. Karepku ben mbok nggo raup ngono. Kok iso iki Mbak Matur Lintang. sembah nuwun sanget Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu Om Yuda. Dalu sehat nggih panjenengan. Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi piye isuk menapa ora kurang isuk kuwi Om dalu Yuda? niki wau jam 8 dalu jam 20.00. Enel alhamdulillah. Jenengan jam pinten? Jenengan Iki sapa to Pakde kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso pulang kowe ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ra sopan. Wong Lah ya. kenalane biasa ya kena Sopan loh Mas. nganggo ngene barang Loh, apa? ya sopan itu namanya adab. Adab ya to. Adat ketimuran, tradisi unggah-ungguh subasita Iya. tata krama wis pantes ngene iki lho. Lah. Monggo Pak, Monggo. Dik lho. Lah kan menunduk ya Mas ya merendah ya. Tapi kan ya lihat kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki enek wong iki ya aja mung pledang-pleding ngono ora sopan. Lah kudune. Lah kudune piye? Nek ning mburi enek wong iki lho, lah kenalan pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae Mas Mandal. Alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to Pak niki. Wong kucul kowe suwi wi. Wah, nggih. Ayo kene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat to. Ah, ngene ayo nek nggurine nek wong iki kan ora Iku akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono kowe. Ruwet nih kowe iki kok iso. Nggih sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih Kediri panjenengan pripun partasipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unisa piye, Cak? Coba panjenengan ucapan terbaik. Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih. Nggih alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak Bapak biasa. mawon nggih Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak Oh, aja. Cak mawon mboten Kalau apa-apa. Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikan karo wajah. Mesake lho Pak. Nyuruh aku cuk. Lah aku nek Nyuruh awakmu tel. Nesu lek kowe. nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga. Ya, Rawuh nggih. rawuh. Rawuh. Lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat Dosen, tunggal- staf pengajar Staf semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu Nggih, menika. mbok sebut sita-sita jam 8 esuk lagi bar malah. Nggih. Sugeng dalu alhamdulillah. Sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Nah, apakah lagunya? Dalam? Sing dikersake apa, Bu? Oh nggih niki wau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh, nggih, cocok. Nggih, yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lagi nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo Bu, jenis Koirul. Sing leres Nggih, niku, Mbak. siap Bu. Nggih. Lintang Nggih. Kairo. Monggo diaturake coba Caping Diaturake, Gunung. diaturake. Men saya gayang dijenglengke. Nggih. Sing jengleng nggih. Cak Yuda karo Kula Cak Mondol. kalih Cak Trondol. Masa niki dijembeng. Jengleng. Jengleng. Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada Bapak. Nggih, nggih, Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Nggih. Panggul Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta. Ya, mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, Bu Nggih, Rektor. siap. Monggo pangkur Caping Gunung. Gini lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak. Ngawur iki. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Iki goreng dadakan 500-an, langsung mbok dilat.
Kok nesu lho. Lho jenenge biasane Piai Gundul suarane apik ya. Apik, suarane apik. Kyai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Carane sapa? Contone enten lho Wiraswara Gundul swantening kae. Monggo Mbak Lintang. Nggih. Pangkuripun. Aku sik sing jengleng ya. Oh iya. Ya gentenan ya. Iya. Enggak. Saben bengi Wah, kompak. Mantap. Jan, luar biasa. apa Mas? Jenglenganku piye? Puin apa, Dik? Alah, aku wae. Pokoke aku anggere bar jamu ndok bebek yes. Yo, jamune ndok bebek. Jelas ah. Sak tarangane. Ayo. Lah ngene iki Om Yudo kan penak. Jejali jenengan pripun? Ya, Oh, Jajal ya, genti kene. Iya. Durung. Ini kene lho. Goblok. Durung. Lah memang Wah, pindho. susu ae iki. Ben nembang sik lagi jengleng. Yen memajang amung karo jalan kuning. Alah. Wiki Sebentar, apa Aruh. kok ora muni? Ya. Lah. Alah, lehmu engkres kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone Kak Yudo, contone. Wong kaya cukup Lho. kene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya, Kurang Mas, ya. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Ya. Yo. Lho. Watos ya, Iki kok Mas. iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku nyolot nyolot medune langsung. dan mak jeleng. Oh, mak jeleng. Ya, jeleng. oke. Iya, Sing iya. jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Ya. Nah pas aku ngumpul model mak jeleng. Oh iya, Ya, betul, bisa. paham. Oke. Dan dulu dante. Ya. Deng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah ta? piye to mau njaluk dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem? Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh tabuh bareng, tabuh Ngerti bareng, bareng, tabuh ya? bareng. Ya, tabuh bareng. Nggih, tabuh bareng. Ya. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Wis tak Oh, gentenan. Oh, nanti gentenan. Piye to njaluk Bareng kok gentenan, iya, luwak Sing merah. ndang yo gak paham Mas Mbutil lho. Anu timbul lho. Kok iso Mas Mbul tim gentenan, Mas. Ya. Oh, ndang. Ya. Lho, gentenan ta bisa. Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu Oh, sing lho dino kok iki iso. sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura. Mundura. Mundura. Ah, ayo Nduk. Kembang wai wetan gunung
Ayo mandal, ndang gentung-gentung yo. Aku Ji, yo. ayo, siap. Ji, rolu. Isa apa ora Lah, tak iya. kaya aku ngene iki lho. Ya Kok iya ta. wates? Tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Nah. Nggon iki lho moe. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, Bokongnya bokong ning dijokne. guri. Jokne. Tang. Yo. Alah, Yo. ketok iki lho, Yo, Ndel, yo, ketok yo. kene lho. Yo. Kene lho Yo. ketok. Ya jajal, jajal, Eh. jajal. Mbak Winong yo. Urung, sebelah urung, iki. Mas Oke. muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke, iki ketoke. Lah iki Lagi. ketok. Lah, iki. Ora kena Loh. iki berarti. Ibu Kesi, yo. Ora Ora iki muni. berarti. Ora muni. Ora kena Terakhir. iki. Wah, dalah. Terus. Yo. Nah, terus. Terus. Pon. Ambulan. Pun Mas, larine pun pecah. Pun. Sampun Pak, larine pun pecah. Pun aman. Nah, Piye Mas? tukokno ndrok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacita. Oh. Sakil. Cangkeme lho, cangkeme urung. Malah kaya Oke, masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Wis kaya rantek-entek. Modelmu lho, saking senenge kanca-kanca kok entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya Mas, soalnya jenengan lek joget po enak ngono lho. Makane Pak Rektor seneng apa? langsung Pak Rektor langsung WA aku. Pesen kowe gak oleh mulih. Kenapa? Arep dituku. Gua apa? Nggo cetik geni. Dadi kowe Receh kok piye? saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Niki, nggih. Panas udan. Sayuda parian, ayo. Parian nggih. Bagdias Natalis Unesa. Des Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya. Unesa jaya selamanya. Wah, Gendut luar lintang, biasa. lagi aku kalah. Ayo. Oke, ini Ayo, khusus ayo. buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Enggak. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak Bincing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak. Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih
beasiswa. Wah, luar biasa Diparingi apa? Paling beasiswa. Beasiswa. Sak mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Kayak biotok. Luar biasa. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah datang Unesa. Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Nesa. parian ya wis. Iya. Kowe ndol. Oh iya, iki mau carry ya durung parian Ya ya. iya. Nano neno. Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Awan-awan. Jonggusah pitik. Jonggusah pitik. Cak Hasan kula nyuwun duwe. Lah. Gila-gila lambene. Oh, kok Saru seniman. Saru. Kalau dirogohne kalau. Lah kalau ndang medun. Kae lho. lah kae lho Mas. Diaweke lho Mas. Ini lho. Metu kene lho dalane. Gundul cengah. Aku pengen melu. Aja. Ben kae ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Awan-awan. Tuyul malah taluntul ning Jonggusah pitik. Terus Cak Hasan kula nyuwun duwe. makasih. Makasih. Bu Rektor. Wes. Merembet nang ndi? Wes, kuwi ae wes. Wes, ndang rene. Bapak maring masa Ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah kalau. Ah, yo to. Woi. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas. Wes Mas. Wes ndang rene. Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketoke akeh kene kok. Ora lo rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene Oleh pira? 4 yuta. Kono piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Oh, rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, ndang. Gen kuwi enek sak yuda. Napa nggih? Pelawakno njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine Sukses. setruk akhire. Sesuk setruk. Nggih. Pundi niku? Loh. Gen Pundi kula niku? Solo mriko. Bu Solo. Solo. Wis niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. Tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul ni bar anu njiko dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Ya nduk. Ayo ki, entena. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nggih, Rektor, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Nduk. Sik kok. Panas hutan panas saling aling caping gunung
luar biasa. Pamungkas saking Ibu Rektor, terima kasih banyak Ibu dan Bapak. Nggih. Lah Juga mumpung ikut- panjenengane tasik lenggah, Nggih. Cak Hasan Diaturi minggah wonten panggungan. kepanggungan. Panggungan wong Siap. nalika sonten wau nggih dereng kepareng dawuh sambutan. Nggih. Sepote damel benten. Lah niki ngeten pun Pripun? dicepaki kalih kanca-kanca. Oh pun. Nggih. Lah nggih mulane niku damel Ciri benten khase Piyayi Surabaya. Piyayi Surabaya. Oh nggih. Rek ayu rek. Siap. Lah nggih, karep kula ya ngoten kok sak pemikiran kalih kula. Nggih. Ah, nggih. Aku mau yang ngono, Mas, Iya. pemikiran yo. Aku mung iya. Alah. Alah, melu ae. Monggo nggih ngurmati Nggih, Cak nggih, Hasan nggih. minggah panggung. Rek ayu rek kanca-kanca Siap, siap, Madangkara. Yuk. Monggo Ibu Rektor dan Kak Hasan, monggo. Monggo Cak Hasan pinarang mriki. Pelopor identitas Bhinneka. Bareng itu kesini kau. Sini. Ojo kerjain rektor coy, wakil rektor sini. Monggo wakil rektor. Ayo ta, opo gelem melu aku. Ayo ta, oleh kenalan ayo. Merindur waktu kumubah mata. Masih hati sopo ngerti nasib awak lagi sing tetep jadi Malam Minggu. Luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Rektor kita. Masih bersama New Kampret. New Kampret. Oh ngaten Pak. Aja dipeliroi. Kersake lho. Pak. Pak Rektor. Dereng paring dawuh lho Dereng, Pak. Bapak. Monggo Pak. Dereng paring dawuh. Oh, Pak. Nggih. Monggo. Aja dipeliroi. Monggo. Lagu apa? Nah niki. Aja dipeliroi. Oke. Ojo dipleroki.
Oke, apa Dipelero ya apa maksudnya? Niku simbol kebinekaan niku Pak, tentang harmoni dan bersatu. Oh, nggih sepatune sisian nggih. Iya. Sepatu bineka ini. Berbeda tapi tetap satu. harmoni. Nggih, luar biasa. Bojoku, Rina. Monggo Ibu Rektor menawi Ibu badhe Rektor. tindak mriki sekalian monggo. Monggo Ibu. Ojo-ojo ganggu. Pak Rektor nakal. Lah, Pak Rektor ket mau banyol wae lho, Mas. Nggih, monggo Apa lakunya. menika, Pak? Anu aja Ojo dipelero nggih. Siap, siap, Oke, siap. monggo to Nggih, diaturake yuk Siap. bersama Pak Rektor, Pak Edi dan kawan-kawan. Yuk. Ya bola. Angel lagunya. Unesa satu langkah di depan. Bersama New Kampret. Biasa tepuk tangan. Masalah satu Nuwun sewu Pak, menika Tondo Tresno namung Tondo kagem Tresno, Pak. telesan nggih Teng- mawon. Anu teng inggil. Menika rekai kula sak Sunggal kanca kalih memproduksi kaos. Monggo Wonten- menika kagem kenang-kenangan, kagem telesan mawon. Nggih, ada 6 Saasan. Mas, ada 6. Enam, 1 nggih. 2 3 4 5 6. Pas Oke. Nggih. Mriki Pak Pak. Warek 2 siapkan jaket Unesa. Iki Pak. Ini 6. 6 Pak. Jaket Unesa 2 kali lipat 12. Siap. Bias 4 asik. Terima kasih. Jaket Pak Dewi. Asik, asik. Bismillahirrahmanirrahim. Barokah. Barokah. Nggih. Barokah Setunggal malih menika kagem dari Bu Rektor, Bu Rektor. Bapak Oke, Abang. Rektor. Rektor. Alah, Bu Rektor nggih Rektor. pikantuk. Menika Nggih. Pak. Hebat. Masya Oke. Allah. Sampun Pak. Barokah. Sasan, Sampun, terima Pak. kasih Sampun Sasan, Bapak, Pak Edi, matur matur sembah nuwun nuwun. sangat. Nggih. Ya, nggih, sembah nuwun, Pak. Matur Nuwun, sembah Pak. nuwun Pak Rektor Bapak. 1, nggih, nggih. Pak Rektor, Pak Wakil Rektor, wah swantene jan saged harmonisasi antara suara 1 2 3 4 5 niki wae nggih. Nggih niki jenenge binekae ngeten iki. Hebat. Enek sing Luar suarane biasa. nglokor bareng. Iku budaya. Enten sing ngoten. Tapi nggih sae mawon wong nggih. Wong Mantap, ya panen dudu penyanyi kok. Nggih. Menika, lah sak menika gentos kula tak nanjakaken gawan kula nggih. Nggih, Oh, nggih. gawan-gawan no. Ngaturaken lelagon ingkang tren-tren ing era sekarang. Nggih, Nah, nggih. Monggo coba kaya apa Mbak Birgita Ayu kalian Birgita. Mbak Okvalica niki lare saking anu Nggih. Surabaya. Nah, Nggih, niki. putrane Mbak Okva. Pak Dari sinten niku nek Surabaya. putrane Pak sapa to nek gak salah. Siapa Putrane tuh, Mbak Mas? Lisning kok. Lah Mbak putrane Lisning lah sinten? nggih. Lah, Alah Mbak Lisning lali aku panjenengan. Lah iya.
Bersama ayo nong sisan bertiga. Nang pare dudu janganan kok sedakep pare. Iya, Mbak Winong. Oh iya bertiga. Ya wis dadi Bathara Guru. Nggih. Dalam lagunya Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ayo. Kayak apa diaturake persembahan untuk keluarga besar Unesa. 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 Anu Pak, sebelumnya ngeten Pak. Ini kan Iya. mesti kan mas-mas mbak mahasiswa mesti kan sudah mengenal lagu ini karena viral di sosial media gitu Iya, Pak. iya. Heeh. Sebelumnya Ral dulu Pak, kita nyanyi bersama-sama karena ini kan ulang tahun Unesa. Oke. Kita harus nyanyi Oke. bersama-sama. Wong tadi Bapak Rektor, Bu Rektor aja nyanyi, masa mahasiswanya enggak nyanyi oke. gitu Oh, ya. Setuju. Cemerlang, ide cemerlang. Cemerlang. Brilian, Cocok. brilian. Hebat. Nyalakan flashnya, Angel golek nyalakan sinden ini flashnya. angel. Angel. Brilian. Mau kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa? Mau. Oke. Kita menggalang Nyalakan bersama. flash, nyalakan flash. Nyalakan flash. Nyalakan flash, ya. Angkatannya sok gitu Mas. Kan mulai. Ayo Bir sing banter. Terbir. Bareng-bareng ya teman-teman semua yang tahu lagunya. 1, 2, 3. Kusuma ning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa ami bumi ayu sang rina kusuma wijaya Hebat dan kompak mau menang. lah ya kok gak semangat ya kurang ini kurang banter iki Kurang Cak banter, Ida. kurang Ini banter. Mungkin dibalik. agak ke depan, agak ke depan. Ini. Agak Ya, ke depan. sisi kok mau maju lho ki Iya, aku. iya, iya. Banter apa ora Mas Mbak, engko lek gak banter tak ambung siji-siji lho sampean kok. Dang bir. Atasan bir, leweken kena bir. Bareng-bareng semangat ya teman-teman semua. Ya lagi Mana ya. suaranya? 1, 2, 3. Kusuma ning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa ami bumi ayu sang rina kusuma wijaya. Tepuk tangan untuk Unesa tercinta. Bisa to Bir? Bisa Pak. Oh, Siap. Sindratasi karo Mas Joko diajari iki barang Oh kok ya. gitu Pak. Materi kuwi nggih ujian Materi. semester. Ayo. Kusuma Wijaya bersama Madangkara untuk Unesa dan masyarakat Surabaya yang tercinta. Yo.